Aja kurang ajar kowe nari ya nari ning aja sik to ngene iki. bersentuhan ya to. Sing bersentuhan ki sapa? Lah sering ngincer bokong. Umume nek wong ibing ki ya sing diarah lho. Ya nek umpama dedeke padha ki tetep rai. Lah iki rai kok ya. Rai apa? Rai lo. Maklumono to. Mbak Lah, Bir, kok teteke semono ki Ya nek pase bokong. Nek Mas Akbar ora apa-apa langsung pasone ndak aku ya rai.